Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana? Yuk. Ben kae koyo mantol laras apa beda kae? Iki sami. Oh, padha ya. Jenengan boten kangen kali basa lho, Mas. Lah basa sing ndi? Lah iki. Lho, iki to. Sih. Iki lanang tenan. Alhamdulillah. Oh iya. Kados sing ngoten. Oh iya, asmane sapa, Mas? Nuwun sewu. Jih, pripun Mas? Asmanipun sinten? Oh, Iko Sumanto. Oh iya. Iya saking pundi? Mijih saking Dumbuwa. Dalange. Oh iya. Lah sliramu? Kula saking Gering, Mas. Iya. Kota asinnya. Oh, saka Gering. Iya. Oh ya sik Jaka apa ya wis Alhamdulillah pun pajeng. wis payu. Nggih, kolomben. Duwe bojo. Insyaallah. Bojomu lanang apa wedok? Wedok, Mas. Oh iya, tadi kowe lanang tenan. Anak tenan. Ya. Tapi nek mriki nggih wedok. Oh, iya ora apa-apa. Kaya beli sandang pangan Iya, ya. Mas. Gak apa-apa. Iki kae sing ngetok lanang jeroane ya wedok kok. Wedok. Yo kembang-kembang ngono kae. Bunga-bunga ya. Iya, Oh, Mas. sing penting ngene iki undang terus bunga depan rumahmu ki piye? Ya mekrok kabeh, Mas. Sukete? Jembrung. Lah, golek arep bapak ki sukete. Sukete tapi. Padha ngene Sunarti ya ngono kok, Mas. Sunarti iki sapa? Sing digawe iki Wow, riase. heeh, riase. Nggih, ingkang monggo sekawan menika riasipun Mbak apa Ibu? Tante. Wis dibusu urung? Burung. Kuwi yo lanang apa wedok? Wedok ya lanang. Piye to? Lae nggih menika juru pangledha busana mangkarya sesarengan kalian Mbak Yu Sunarti Nyenik-wati juragan apa kae? Sayur saiki Lah ora. terus Anu wingko gemoy. oh iya, ya wis kabeh diayahi ora apa-apa bakune ngasilake ya. Iya, Mas. Oh. Kok lah parime gak ketok kok, Mas? Nek parcene nganggo repo. Oh ya repo. Jeneng akeh. Lah iya. Sampun titi wancinipun temanten salibet kepareng karo katampi sowanipun dening ingkang Rama miwah Ibu Bapak Joko Suparyono kanthi mekaten Pak Joko sekalian kula aturi panjenengan ninggal saking panenggahan monggo tindak mriki Pak sekalian monggo lampahipun sareng alon-alon watonipun kelakon mekaten monggo tindak sareng dene saklajengipun diaturi Buriase katuan paling sasmita dumateng Manggala Putri Domas supados bedol kembar mayang ya. Alhamdulillah. Monggo tindak mriki wonten sasana minulya ngaten. Dene saklajengipun kunjuk dumateng Mbak Yu Sunarti Domas kemawon monggo daya-daya nampi wujudipun sekarang dimonco karo kembar mayang Kalpataru Diwandaru Jayadaru tumuten katedhakaken bablas ki slendro Mas Bataku. Hanya sinagip
Anakku sekali digerin nangis. Nyari ngomong untuk siro isih cerita kudu putane kok kelak kuasamu iso kawang kucing diberikan tak diberikan dadi kasunyat penelung sentak berkalikan kelak sunake karo Gusti Muga kowe nangis pundak bapak yo melu nangis pundak melu roto-roto Dumateng bapak kelawan simbol nyuwun pangrilahipun bapak kelawan ibu tumuli siap maksane nangaken wangipun kakang Yai sapanjenengan subhanahu wa ta'ala kamulan terbut kakang tak barengake marang sliramu orang palu sing ati-ati Wos nyokal sembatan murno sukembang abeng yen kosipun kepengin dumateng wati akan dahar perlampah beri temankan sampai bata bisa kapisakan serat diatur namung sakit dakewo Sora masura diwak koronging awak rono aku kaget keporo aku nganti jumlah ana wanita nganggo sanggul kok rokokan lepas-lepus kuwi sapa kuwi Itu Mas. kae lho Oh niku toh. sapa kuwi Kriasipun nggih menika. lho ya kuwi sing karang narti nyenik wati ya kuwi Nggih. oh iya lah kok ngerokok ngono Nggih. Anu wanita nakal. oh nakaling berbudi baik Berbudi baik. Iya. Ini tetep nyelatu Mas. Ala umur menungso ra ya ngono kuwi. Iya. Iya, diaturake sugeng rawuh ya. Sugeng rawuh Bu Sunarti nyeni. Nikmati alhamdulillah sugeng rawuhipun. Juragane mingko ya. Lah kok lungguhe ora amur piantun putih, lah kok amur piantun kakung. Ketoke karo bandari kok. Oh, tobat. Ya wis disekecake mengkono. Para bapak, para bilenggah, monggo dipun anjengaken adicara foto keluarga dipun dinginaken bapak kelawan ibunipun manten salin kali-kalipun pun rampung
Katur dumateng para keluarga saking Nuwun. Maliginipun para keluarga saking Bapak Sugeng Ibu Yuli pernah eyang manten kakung Pak Puh Bupuh Pak Lik Budi sedaya keluarga saking Nuwun. Monggo dipun aturi foto. Mboten ateges kurangi suba mrih sita mrih adicara sine kapan kanthi sae. Mboten ngatur-atur sinareng adicara foto keluarga kemareng. Bapak Sugeng sekalian arsa medhar sabda kinen ngaturaken atur pasuwitanipun ingkang putra sari pigunjuk dumateng Bapak Joko sekalian. Lazim teko ingkang piniji ngaturaken atur pasrah panggulawentah. Kemareng karsa kasariani dening panjenenganipun Bapak Basuki. Kanthi mekaten Bapak Sugeng sekalian. Wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala alihi rasulil karim al-mabatuh. Ini namanya apa? Pak! Mantu apa para bapak? Sing entuk gandul-gandul niki leh jawab sing tenganan. Mantu sepisan iki namine mantu napa? Mugi-mugi dipun tampi kalih Gusti Allah. Mantu napa? Mugi-mugi pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila mantu buka niki enten tandane inggih menika enten sandang, pangan, enten papan iki. Lah niki ilmune napa sahadat Fatihah selawat. Yang niki kathah sahadate, kathah Fatihah, kathah selawate insyaallah gesange badhe berkah. Gesange badhe napa? Barokah. Terutami temanten kekalih niki nyuwun sareng-sareng dhateng Gusti Allah dipun paringi temanten niki Ewadene adicara punika dereng paripurna Bapak Ibu. Saestu menika pamundhut saking panjenenganipun Bapak Joko sekalian sarta para keluarga. Para tamu dipun aturi lerem sawetawis ri nenggo ngantos candhakipun adicara. Tandha yekti adicara rampung hambuk bilih mangke Sriat Maja temanten saripit nggihipun santun busana purna. Tumuli kawangsulaken manjing wonten sasana palenggan sakawit wonten sasana pinajang. Kanthi mekaten dipun suwun nglenggana sawetawis sabar sawetawis ri nenggo ngantos candhakipun adicara ngaten. Pramila kinarya humiyak sikining swasana ngiras pantes lelipur sagunging para tamu sarta ri nenggo paripurnanipun wonten santun busana. Lumantar para kadang-kadang mantol aras ayo ana akeh didum padha ana sithik didum rata Nangis saja. Gawe lagu rewang ini kan dene aku mbok gawe-gaweni. Bayar kudu kok. Sayane pucet go nyaru BRI yo iki. Nyucuk sambakan. Iya. Rewang pirang dino, petang dino yo. lah iya ke tanggapan sepi sisan Tanggapan sepi. lah kaya nek sing nyambat sisan Yo banget anake. Masa iki rambut kayak saiki yo banget tenan. Paru-paru masa rambut kayak itu. Orang Sanjalo. takut boleh kok ya. Benamu kuwi lho. Men aku wis suwi yo jelas entek. Mosok kamu yo wis tes. Masa iki bos bengkel masa ora mbayari kaya isin to. Oh itu. Biasanya tuh gratis apa? Yo ben digratisi oli. Ya. Oh, dadi kowe ngetapne. Iya. Olimu. Iki ki wonten Dumas kali Manggala kali pripun iki dijogetin apa mboten? Joget di tiap Dumas loro maju.
Joget reok mas. Joget ya. Mas Kandi reok. Sampai malam ini passwordnya apa? Ditanya dulu dong. Ya, paspornya apa? Passwordnya apa ya Cak? Oleh Luput sandal mas. Siji, sing di dhisik. Monggo kersa, sing dhisik. Ya. Ya, sing edan sik. Ya. Yo. Hei, joget kok dicek-dicek. Aktivis kok piye? Joget reok kok iso ngolah nek kok dikendani karo tenan ndak. Ya, tanganmu ne dhuwur ora dikendani. Yo. Oh, ya. Oi. Ya. La. Oh, ya. Ya. Oh, ya. Nggih. Ganti sijine, jare ning. Go! Oh. Boten. Nah, tunjukke ngono kuwi. Tepuk tangan buat Ibu ini. Oh, ya. Jangan khawatir. Tuh, nih, materi seumur hidup dunia. Ayo, seumur hidup, ayo. Mantene. Oke. Lha bos anu kok iso. Lah ya ki bos wae. Monggo. Iso. Kaya mau 50 kuwi. Hah? Mosok 50 kuwi ya, Dik? Mantene jalu yo musuh aku Yo, ya. jalur kabeh. Ayo. Lanjut, Mas. Tapi biasanya aja lho ya. Ora, bisa di wis. Jangan mboten ngasto. Ya. Ya. Mas. Ya. Sik to. Ya, mantene sik foto. Sik. Sabar. Yo, kalau ada oh, ya. Oi. Ya.
Juk. Oh yo meni. Oleh loro Mas. Manggula pengen? 50.000 ya, Le? Aku wong sedekah, Le. Ya, ya. Joget gak apa-apa, juguke gak lek nganggo tangan kudu nganggo lambis ya. Duit 50.000 ki lho anu Mas kamu tandur setengah hari. Panas nih, kosong. 5.000 pun juguk, 50.000 juguk menak. Yo, yo. Belum ora 50.000? Oke, yuk. Bang Sareo. Yang ngono kae carane ora anggo tangan ya. Ya. Iku sesuk gudi lho. Lambe wis promos gudi. Piye Mas rasane Mas? Lho ra enak senenge 50.000 gelem apa? Anu Mas setunggale purun mboten? Purun. Tuh, kok kene kok gagap duit to ya. Oh, salah peduli ngambung. Iki sing HP-ne kene to. Heeh. Kok iku sitanen sing nek diambung aja gelem. Ya. Aja mbok kene. Ora ngambung aku lanang padha lanang ngambung. Alah. Iya. Larang mangsamu 50.000 kok menaken. Wong lanang ngedaan. Apa tuh? Dumbut. Jumbut Kuwi nggon apa? Anu wisata, pemancingan. Ini kan ugan bote akeh. Ayo rambut tok Mas. Niki sarene sampun wedane sampun siang mboten sing kita nak lantur-lantur pun wanci dhuwur ya Mas ya. Artinya apa? Heh? Lanjut dhuwur artinya apa? Ya ndang adus ya. Nggih. Mas apa? Iya yo ape-ape ben ngono anu bayar iki Mas. Jelani ditransfer ae. Nek dikai cash yo sungkan aku. Punten iki namung Gusti Allah wabarakatuh.